Iwan biak sendiri. Gak karo besek. Besek teku wau piye? Ngene kono, Pak. Nyembah. Ini gitu to Pak Madon, bakang ini cakep. Cakep. Kono sedot. Ngapuran tang. Ya ngono iki, satu. Basri untuk mana berani, Basri. Satu, dua, tiga. Liane nang burine kabeh, liane nang burine. Tapi kalau karo mlaku, kalau nano. Durung iki mlaku padhe rene kabeh. Padhe rene kabeh. Awale dialog kok sri ya. Iki mung ojo kadoan, sawane pang grumbul iki nang burine iki, Pak. Iki mlaku alon-alon bareng kabeh ya. Jadi aku sih. Ya. Titik ngawali. Siapa Pak? Siapa? Kang Karto. Kang Karto. Salah, antemi. Kang Karto yo. Syukur. Ya Kang Karto, aku yo sing salah ya. Kok sama Nora mang. Asih bawanya. Mulai dikit nanti bisa minta maaf lagi. Ini jadi mas pengalian pesan minta maaf. Pengaliannya kan begini. Oh ya ada. Ono pandangan nong gendeng. Ora kupen ya Allah. Nah, dikari. Oh, payah nih. Nang tas saya boleh i. Ora kadi nako. Pantes ki. Wong gendenge nang alas ki. Itu Mbak Sri. Gak tutul aku. Mai Muna. Mbak Sri. Mai Muna. Mai Muna kok jota. Aku kan jadi yang anu ki. Sorry, sini kamu mumet ya. Satu, dua, tiga, action. Oh, jadi Ki Rekso Gomo itu kakak jenengan tuh, Mbak Maimunah. Cut. Oke, cepet. Pak, pergi dulu, bocor, Pak. Bocor. Pak, pergi dulu sini. Bocor. Adek juga, sini, Dek. Sini. Ini ngomong sendiri. Itulah. Nisa mau mati sendiri sama si Dulu. Itulah. Nisa mau mati sendiri sama si Dulu. Satu, dua, tiga, action. Itulah kamu. Yang sebenarnya. Kamu sopo itu. Kat, singakon ngono sopo. Jalan nih. Ikan urut. Nah, omong apa? Sik. Ayo sebahan di sini. Urus ngomong-ngomongan. Sama napa usmari kan.
cepet jawab. Aku ki jane ora edan. Oh ngono. Wong mergo keadaan sing kudu dadekke edan ya kudu edan. Oh, asline ora edan. Dene menungso iki jane opasi ora aku. Jane opasi ora aku. Nah, pikiran iki jane do edan. Ning sok macak waras. Oh ngono. Kuwi jane sithik. Wis ya. Semeneng ayo sen. Kita meraku sak ngono. Iki kayak koyo kek. Kek eksen dhewe iki. Kek eksen dhewe karo Pak Madun iki. Luwe. Apa nyong rekam dhewe arep tok tak ndak? Rekam dhewe iki. Oh iya. Oh, ayo ora apa-apa. Seri bae hati. Heeh. Nomor pira? Seri bae hati. Oh ye. Ye. Ketine iki siji iki. Ini anak buah itu dem medeni ya. Wah, kalau gitu. Nyarak nyaluk ya.